Sari Sita Siraku Asa Setyo Kesalan Satu Sinar Sinar Langit Bumi Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Orang akan sana saya lagi. Enak ya dong. Enak nah. Ambilnya lagi. Ada sebentar pakai sini. Sejatuh hati orang ada aku jalan hati kalau mati ada sumber aku bersama Semoga Tuhan akan selalu memberkati. Semoga Tuhan akan selalu memberkati. Nyuwun keplakipun. Rampung. Tak tunggus. Tak tunggus. Tak tunggus. Tak tunggus. Dia bojone sayang. Marini bojone Sutardi. Asik. Sarjio bojone Utomo.
Sumarni bojone Karsiti Tunje tuti jana senem Tunje titi jana senem Tunje titi jana senem Tunje titi jana senem Canda ramen Pak lho kula ket musik sikan radine apa-apa to Pak? Derot. Kula Awake dhewe mlebu lho. Kayane nek sandangan loro sing nganggur. Ayo ganti jatil. Jatil. Ayo. Mbak Amel, semoga aku tak ganti. Jatil. Tapi ket mau kene sing cuap-cuap ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Rezeki manut Rezekine dhewe-dhewe. Ngono. Aja dulu nganggo kuwi ora. Aja dulu nganggo kuwi. Tingorot. Sapa ngerti entuk sawer? Terus gue harus gimana kalau pakai gitu kan gue udah Iki ki ora budhet, Mbah. berasa kaya ngono kuwi iki srek karai nyapa lho. Nyapa? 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 Aku ki wedi lho. Wedi yo wis. Kali ora ono. Lah kene kok mau Nyapa kowe? Jen. Aku ki ora wani. Ora wani yo wis aku tak mulai. Sing sabar. Wis tuwa ki rasa ngoyo-ngoyo. Jadi kene apa? Kene apa? Nek wani ora ono jarot. Nah, yo. Nek wani ora ono jarot. Ayo. Saiki wani ora? Wani ra kowe. Hah? Wani apa ora? Kowe. Jajal sing mau bunga ndi? Di, kowe. Wani ora Piye? kowe. Hei, kowe. Apa sabuk? Nyapa? Lah. Oh ya dirate sik turut kaya ngono kuwi engko ning ketoke penyatrek sura. Walah. Apa? Tunje titi jana sana Tunje titi jana sana Ayo ro. Mbah Suro wis tuwa kok cangkem Mbah Suro wis tuwa kok cangkem Basura kopean Hey yo hey Basura wis tuwa kopean cangkem Basura wis tuwa kopean cangkem Sinuning bojone si Sura Sinuning golek karo si Sura Suruh saya ketemu Sinuning ketemu si Sura men ayo ning ayo di Sura ayo men ayo ning Ayo. Dek piye wis? Karo aku mau bermundur-mundur. Kapok ora kowe. Sate Sura iso Piye? Ora, sampean kok tekan kono ki nyapa? Kalangane jarilane ning kene iki. Ora ento ning jaba, kudu ning jero. Kok ana leng iki? Leng endi? Leng opo? Lenge semono ndah bolongane lho, Ro. Bisa. Wis matur nuwun. Mbak Sura. Ayo Sura kon mubeng bae to, Gengko. Ini do ditunggu. Ayo. Golekno kerdus. Ini lagi Ah. iki wingi wadah Nah.
Kayane ngono kuwi malah luwih cocok. Kepada brodot ning Wes. Lu neng wale. nuning brodot. Iki wis bener apa ora? Wis bener. Nah, saiki iki dicemplungke. Wayahe bakso ora mubang. Nah. Heeh, metu ngono iki metu hubungi lapangan ngono kae. Ali-ali ingkang dadah ali-ali Atos-atos. atos gelang kalon Sangu wae mong tak urung kok. apa kepiye Nah. Matur nuwun. ngawur kuwi iki jataran nggo jajan sembrono Kowe iki gadis arak skikerang lho jombong-jombong iki. entuk meneh surat Kamone cah. Mbak Nune, awake dhewe iki nang kene iki kudune yo ngapa ngono mosok kon dengon-dengon kon mubeng dhewe anteng. Liline dusulet. ayo Ana lilin ora? lilin ibu disulet ya entuk meneh ro entuk meneh bisa ala ndak bocah iki pira kowe 2000. Alhamdulillah Mbak Nuning. 2000 yo. Alah jan. Isura ora iso nikah Isura ora iso Si Suro ora iso layem. Si Suro lah kate oke. bocah iki Bu. Bu. Jenengan sedekah niku kelentu lho, Bu. Lagi iki kamangkane dene numpak brio kate kok sawer ta, Cak. Dene iki sing sepek numpak suprake kok rada sing ngene ngewer-ewer. Brio apa? Ya apa? Rodong lek. Sabar. Sabar. Kero, ana sing maringi gogek ro. Kuwi. Tapi pijuti alasan. Lalu Sakno. Wis sakno ki lho. Sikile isih kan? Aduh, Sikile isih. Kira yo isih dadi alasan. Wis sakno lho. Disorai. Ake kaya wong paut. Iya to. Gek yo gek dine presker cah aku. Ngerti sampean ke masukane. Iya, matur sampean nuwun. Sampun maringi Mbak Uci Farantika. Ayo, Mas Jarot. Ora sameri, wong apik ki rezekine oke. Mas Jarot. Injih. Ada sabene biasanya lo salam. Oh iya, kon uluk kene. Kon uluk kene dhuwur tenda kono ning. Ya isih urung rampung kae yo. Gusti cah lagi iki sing sugih surone cawak iki ku nyenget iki. Oh iya kudu mel. Iki kok Marketing mel. iki kok ditakoni pirang persen ngono. Ya ampun Pak Polsek badhe bagus pira lah masa aku sing diate kok kalah karo Suro ta Suro. Nah, matur Mbah nuwun. Dek kuwi dentekno bungkuk dek tak peluk. Nah, Pak Kapolsek mboten Kapolsek nggih. Pun kelas. Waduh alah Pak. Kedisian suro ya, Rob. Ya ampun ya lotong lecah itu anu wadah gampang. Heeh. Ulo salam sih. Ora nek tak loki. Inggih Wis nani. suro ngarep. Sik gagah ora gendek-gendek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinter sih ra ketemu kita. Ya ampun. Kula saringkang Ragu ageng kula kencana seta ngaturaken matur nuwun. Saka ngendi? Grupmu iki lho turangga kencana seta. Saka ngendi? Udah kok alamate iki lak ana alamate. Mojosari Harjosari. Betul. Kidul. Terus, ya? Daerah istimewa Yogyakarta. Heeh. Indonesia. Terus Biasa wae cuma rom cicil kaya ngono to. Ana tukang golek lho. Iya. Ini yo walo yo maju yo. Acarane nopo? Rasulan. Nggih.
Mugi keluarga ageng, Nanti ya dong. warga masyarakat Nanti. kene iki. Buat. Wih duit. Saku. Warga masyarakat buat tansah pinaringan kabejan kamulyan. Amin. Saya ngomong tani. Sing ngamong tani panenipun kathah. Saya pedagang. Pedagang ura-ura adole laris. Saya tukang pijat. Sing tukang pijet kathah sing dimek. Kok dimak lu? Gini. Oh dipijat. Oh iya. Kok dimak? Kaya apa wae? Sing kira-kira rondo. Sing kira-kira rondo. Heeh. Piye iki mau apa? Ora iki mau apa? Sing rondo buka-buka. Ingkang rondo mugi-mugi enggal kagungan garwa. Landi. Hah? Landi. Lah jaluke saiki dongane saiki aku maju lho iki. Betul ora? Landi. Oh, anu Pak Kapolsene jalur lagu Sido Rondo. Apa tenan? Lah ning iki mau dongane iki mau sik rondo gendang. Pikantuk garwa. Lah yo ndi? Iki aku wis maju lho iki. Kowe iki dong. Iki sen Kapolsen. Oh, sing jalur rondo sampean lho, Sen. Oh, bapake rusake rondo. Kalau gak ketemu Terno ayo terno. Iya iya. Lah ning aku wedi nek karo polisi wedi. tak omongi dulit kami lupa. Kok lempok lho, Jan. Aku yang mulino. Rono. Ora aku nek karo polisi wedi kok ndak tidur. Heh? Apa? Sido Rondo. Yo biasa weh. Iki yo ana yo. Kaget. Mula sliramu wis aku wedi. Sing tresno tulus suci. Kasati sliramu tak gawe lara. Ora urut saiki pengerti. Ini di sana, ayo. Sing sampe ya nih. Ana yo, Mas. Iki ora perlu diketuti. Janjiku dia aku sanggup ngerti. Ora perlu perawate, aku terdiam. Ayo, Thank you.
Ora